Mbak Yus, Mbak Wiwin lo statusnya lo jualan jalan. Numen ya Mbak hedon ya sumbunge talang gilan. Lah wis bano Mbak mlaku-mlaku ya gak gawe duit sampean ae kok. Mbak sih ngono Mbak Yus gilani Mbak Yus. Aku lo gak tahu Mbak Yus pamer-pamer kok ngono. Lah jarno wis. Masa Mbak Yus setiap menit iku statusnya gonta ganti mari nang kono nang kene nang kono nang kene. Gak apa-apa jane wong sugih temen. Enak sih ndungoe muga-muga ketularan. Mbak sih aku Mbak Yus ya sering tala jalan-jalan tapi ya gak tahu tak upload tak pamerno. Sore-sore re enak longgo-longgo. Ya Allah Mbak Wiwin re sing mari jalan-jalan ren dia lele. Iya sik nang omah Mbak lali aku gak ngerti lek sampean nang kene ambek Mbak Is longgo-longgo. Enak ya dadi sampean yo. Wes oke senangane jalan-jalan aku lek ndek status sampean lu seneng Mbak. Iya alhamdulillah Mbak mumpung ana rezeki terus wingi ku diajak bojoku mlaku-mlaku. Aku pak ora pisan-pisan dijak ngono kan kita kan bestie. Ya meneng kok lek aku sentuh rezeki mana tak aja sampean ambek Mbak Is ambek Mbak Nur. Mbak Yus loro ta sampean kok watu-watu iku. Gak apa-apa, keselak iki mau lho. Walah, sik sampean teni nang kene ya, oleh-oleh tak jupuing lak gawane mrene. Oh iya, Mbak. Gila nih guayane ngomong gak seneng dadak ning ngarepe ngwatok. Yo gak sih Mbak Yu, saking asin aku kan gak seneng sih. Saking ae wis abang-abang lambe lah. Yo dalam munafik. Sik lugur-lugur oleh-oleh.